Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sehat-sehat sedaya nggih. Ngapunten kula mbokongi Cak Gunarso. Ngapunten, panjen posisine kaya ngeten, atik di syuting barang lali aku mangkak gawe lengo wangi nek di syuting. Lah ya hubungane apa lak ngono ya? Aku seorang seniman, seniman lodrok Jawa Timuran. Bengi iki aku oleh tanggapan, lumayan menesok gawe bayar kreditan. Cicil aku sekarip itu. Campur berupi wis diuntel-untel kok gak dirapi. Pinara enggang skeco amersani karya baru Mojokerto. Kesenian daerah lodrok karya baru Mojokerto, kesenian asli bangsa Indonesia. Menjunjung tinggi kebudayaan bangsa sing berlandaskan Pancasila. Seniman lodrok dolor saiki wis bersemboyan, tanah sang ngikuti perkembangane jaman. Mulane seki pentase sarwa pendidikan, tapi gak ninggalno adat kepribadian. Tapi gak gampang dolor wong dadi seniman, kudu duweni bakat lan pangalaman. Uga ditunjang barek pendidikan supaya wawasane gak ketinggalan. Jaman saiki jaman kemajuan, tuwo enom seneng internetan kanggo nambah ilmu pengetahuan. Sopo sing gak gelem belajar pasti ketinggalan. Nek are-are ABG seneng main Facebookan, soale cepet mesti oleh kenalan. Tapi sering dolor lah yo kedadean gara-gara Facebookan
wedok gak mulai telung bulan. Aku dewe mau ketinggalan melok-melok main Facebookan. Kait main aku wis oleh kenalan arek ayu ngajak ketemuan. Jaluk ketemu bengi kira-kira jam 8. Nek metu aku dheweke jare gawe klambi biru. Tak petuki teko kadoan areke kok guyang guyu. Bareng tak cideki dadak banci bunderan waru. Tibake kok kancaku dhewe. Lah pengin iki kula ngramekno kajate Bapak Pak I Haryanto kalian Ibu Kusmiati. Ibu Kusmiati niku sing pisan kali kula. Nggih pisan iki kula ditanggap ngoten lho. Lah pengin iki kajate mantu sing dimantokno Mbak Rinda melawan kok koyo bal-balan jeneng. Mendapatkan sang Arjuna kekasih hati Mas Arga. Saya wakil dari teman-teman Ludruk Karya Baru Mojokerto mengucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga rukun dan berbahagia, jadi rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Mengucapkan selamat menempuh hidup baru lan kula pesen kangge ne Cak Pai kali Bukus. Mungkin nek jam loro kemanten pun mlebu kamar Pak Pai kali Bukus dilarang dengke. Lho soalé lawangi kemanten kamare niku enten tulisane harap tenang ada eptanas. Kula nenten kemanten anyar sik eling kula. Nek eling ngene mung pangkel ambek mara tuwa. Lah jenenge kemanten anyar, lak seneng-senenge kemanten. Malam-malam pertama lah kok bojo kula niku turu melungker gembul mbokne. Lah aku lak gak iso lapo-lapo sih rek. Oh iya wis. Gak popo kula sabar. Esok malam pertama gagal, malam kedua tak ancam wis. Esok jamu ndoke banyak telu aku. Siap-siap. Jam 09.00 bengi bojo tak lebokno kamar bleng, lawang tak tutup jegret, lampu peteng tak padangi biar lah kok isok moro tua lanang ambek wedok turu teng kamar. Wis gagal maneh. Tapi ring omahe moro tua niku kamare mek siji. Awan tak tukokno triplek tak singget. Lah kamare moro tua dhewe kula dhewe aman iki. Bojo jam 09.00 bengi tak lebokno kamar bleng, lawang tak tutup jegret, lu lali kata slot. Bareng wis katene. Lah kok sok moro tuwa lanang lo lawang dibuka glodak. Lampu peteng dipadangi biar terus ngomong. Lho le kon le. Nggih Pak, ya wis kono lali. Wong aku ya mari mbek makmu kok ya. Lho mari salat tahajud ndungakaken rumah tangga kula supaya dadi rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Kadungaken Pak Pak isa keluarga mantun kajati mantu kemantene bahagia rezekine tambah melimpah ruah sak keluarga paringi sehat. Allahumma amin. Yo sesepuluh Ludruk enten Mbah Sadri mantan Ludruk sesepuh kula enten Cak Gunarso ya seniman Ludruk Bapak Glendang iku ya biyen ya tau duwe Ludruk alhamdulillah sehat sampai saya. Allahumma amin ketemu bolo-bolo sesepuh-sesepuh Ludruk
Wong pacene nyambut gawe enteng gak koyo ngludruk. Ngene 5 juta. Sopo gak seneng? Tapi gak ijen wong 30. Yen. Aku nek eling acara 17-an RT RW uga kelurahan. Nganakno macem-macem perlombaan. Wong bengine malam kesenian. Aku melok lomba balap karung. Nek dadi juara hadiahe sarung. Bareng kawit layu sikilku kesandung. Aku setretengan tiba ngelundung. Wong bengine ana pentas seni. Aku melo nyumbang nyanyi. Irama seluruh paling tak senengi. Lagu cinta kita lah gune Inka Crispy. Waduh sok beleng sak sebrebetan. Lagolongane kecoak curut barang cak. Timbangane slow rock cak. Rock rock metal. Iso ta? Iso ah. Lho aja ngguyu men iki gamelan lho ya. Iki lagu rock lho ya. Musik lho. Roke mbok kersina. Iso ya? Ye! Belula si baby bela baby bela baby bela hancur itu so ya. Sisi the woman of the rebutin, sisi the woman in the queen betin, sisi the woman that I know, sisi the woman ada sisi so bila belula sisi mince baby. Pipa pelula, I don't like the baby. Pipa pelula, I see them in the baby. Pipa pelula, I don't like the baby. Pipa pelula, si baby bela, baby bela, baby bela. Nenang kali di sopet yuyu, ono ketek momotang kayu. Kate rapi gak perlu cengayu. Aja melek pokok lemu pipa belula sistem is a baby pipa belula I don't like the baby pipa belula sistem is a baby pipa belula I don't like the baby pipa belula si baby bela baby bela baby sip ana kepitingan nok jero sumur. Ngobe jamu dicampur kencur. Bojo cekeng enek turung lendur. Bojo lemung rusak no kasur. Pipa belula sistem is a baby. Pipa belula I don't like the baby. Pipa belula I sistem is a baby. Pipa belula I don't like the baby. Pipa belula si baby bela baby bela baby. Wis ya. Mbak aku Senin Kamis. Terus enak sing untuk megap-megap padahal.
Ayo, sapa wayahe metu? Nek nang Jombang kampung sengon lemak geneng akewe yo gak sambat kirim ingon nek gak seneng yo apa mesti ini biru koyo mangsi gedang ijo kano isine ayu koyo ido dari gak duwe bojo gak ono ajine petang kali kulon ono uwati wetan kati kulon negati tak timbang-timbang podo apeti ali-ali umumpang kasur iling ono larang negane ojo lali pale-pale cing kukur iling ono jasa-jasa Wong e nek gak waras gendeng ya ngono iku. Sapa gendeng? Ya kan gendengan gak ngamuk. Pak tahu adus. Lho, kan rauk. Tapi lah gak sabunan. Kan bersih. Tapi kon lak utangan. Kan nyaur. Tapi lah kok cicil. Kan putus. Tapi lah utang meneh. Balik e. Kasih tuh, kasih tuh utang. Lah, pokoknya bener-bener kok nangis sih lah. Kawan-kawan kadang ngomong dulu ya, aku malah eling aku. Lah, apa sih, Net? Eling pun aku. Kena apa kok namu? Rawan cekakelan. Ih? Rawan cekakelan kok. Irawan. Rawan. Irawan ponamu. Iya ponaku. Cukup kecelakaan. Kecelakaan. Cukup kecelakaan buat. Dia bisa karamu. Kecelakaan. Aku gak cuma ngomong kecelakaan. Gak itu? Keperucut. Kecelakaan. Iya kecelakaan. Ngunung tak boleh ngalor metul kaono. Terus? Namanya dewe kata nang lapor nang. Ono tulisan ngono? Iya tulisan. Apa rawan kecelakaan ngono. Aku terus jerit aku. Marun tak dolek kate lapor aku. Dadi kon mang nangismu mergo ponakmu seminggu gak mulai. Gak mulai. Ya. Ono tulisan rawan kecelakaan. Iya. Kucul kon ini. Maksudnya rawan kecelakaan daerah situ sering terjadi kecelakaan. Lu rawan kok. Ponakmu. Ponakmu kecelakaan ku rawan gak jadi goblok. Lapo jadi wo goblok lu. Panen ngono ya solusine lapor polisi. Lapor polisi. Wong kawani. Lah apa? Wong kate lapor kate bujal ono tulisane. Apa? 200 meter. Polisi? Polisi 200 meter bali aku. Lah apa lho nek? Aku lapor nek nah, polisi ndukure 200 meter kate bendangan ini aku. Polisi 200 meter. Iya. Ngono kan wis heran. Lho heran lah. Untuk kerembung itu ada tulisan sate 100 meter sate 100 meter yang baduk ini siapa? Ya yang mangan ya polisi yang 200 meter ini mah oh. Maksudnya polisi 200 meter jarake teko tulisan nang kantor itu 200 meter baik polisi ini gak nah, polisi duwur-duwur nah, nah polisi 200 meter aku lapor sampai ini pengakuan deko yang ini loh
kon cita-citamu biyen dadi lho aku yo cita-citaku yo ngono kuwi manten iki Mas Arga iki yo Mas Arga iku anggota anggota Polri iya Mbak Rindra Mbak Rinda heeh Polwan Polwan polisi karo polisi karo aku yo duwe cita-cita yo Angus iya yo kepengen iku cilik aku sama teman gedeng ini cita-citaku kepengin dadi polisi aku kon daftar aku daftar merono diterima langsung diterima langsung diterima lu kate tes ta kate tes tesan langsung diterima lah kon gak gelem aku lu apa nek lah wong polisi tidur ya lah aku dadi polisi tidur ya dikali di semontor polisi kon cita-citamu pingin dadi polisi polisi aku takon saiki apa apa bedane polisi karo maling apa bedanya polisi? Polisi karo maling nek polisi penegak hukum penegak hukum? Iya nek maling iya melanggar melanggar hukum ya iku salah kok salah matamu logika jawaban iku logika iya bedanya polisi karo maling nek polisi ku disiap no tegap tegap meneng siap loh meneng tegap meneng ini maling nek maling siap melayu Nek polisi ya no tegap. Iya no. Nek maling. Melayu siap. Maling melayu. Ya gak ngarep maling to iso melayu. Lho, dhe sikil sik. Lah, masalahnya apa sih? Lah endi? Anane maling iku melayu mergo duwe sikil. Ya, lah ya gak mergo maling to dhe sikil. Apa? Lah meja mbok kursi. Dhe sikil ayo disiapno kok gak melayu. Kok meneng ae engko saning bali. Iku kan benda mati. Benda mati. Oh, benda mati. Masih ana sikile wong benda mati. Itu benda mati. Ya gak iso mlayu. Gak iso mlayu ya. Lah terus montor ana sikile gak iso mlayu? Montor? Iya. Benda mati. Benda mati. Tapi iso mlayu. Nah, ayo gak iso mlayu ayo. Ya apa sih ayo? Sebab iku kan ana mesine. Ana mesine. Iya. Lah terus ana mana iki? Apa? Ana mesin iku gak iso mlayu. Apa? Bongo kon. Apa? Lah mesin jahit. Mati. Ayo, mesin jahit ayo, ono mesin gak iso mlayu. Tapi nek dipancal kan mubeng. Oh, dipancal mubeng. Mubeng. Oh, dipancal ngene dadi mubeng. Mubeng. Lha aku nyacak bojoku turu tak pancal aku dibales e. Sik. Apa iso dadi huruf K? Lho, ya iso, Mas. Jone dan tu jarawo. Jone dan tu ki jomro ngono iki. Wah, ngomong peluduan yang mulu kaya net, net kan iku oh ya pantes lah wong anake kaya ngono wong bapakne ya gak iso nulis ya gak iso maca ya pak lo lho gak iso nulis gak iso maca kan iso gambar oh gak iso nulis tapi aku iso gambar lah nek kon nang rumah makan pesen makanan nek gak ditulis ya apa lho carane umpamane kon ya digambar lho ya iya njupuk buku oh tadi umpamane kon pesen ayam panggang lho. Ayam panggang tak gambar pitik oh. Gambar pitik terus di sore tak kayak itu ngene kayak panggangan panggangan terus iki telur nah, iya ngene telur lah cocok niku nah, berarti oh ayam panggang lah ngono sih pelayan wis seru wis seru lah niki saiki kon kepingin ngombe kopi ngono ya ngombe kopi gampang ditulis red di gambar gelas gelas di sik lah maru tuh di sore kene di sore gelas tau usek-usek ireng berarti kopi wetang kopi lah nek susu lah susu carane iya apa? Ya pelayane tak celuk oh terus? ya apa kan itu? Nek gak kok tulis pelayane kok celuk ya tak celuk ini mau ini pelayane wedok dik dik sambling tak gambar aja boleh apu aku boleh apa? Apu apu tak elet-elet itu tak ada gelas mentak celuk gini gue seru, nanti susu baru lo mau ternyata susu ini tak celuk aja iya iya mau aku tak jodoh kan ngelodokmu kan ini kan ngelodok astagfirullahaladzim kan gak kopi aku mau cek aku sih mas diwong ngecemes sih aku sih lo gak ngono wong gawe kopi aku ana aturane. Aturan yo apa wong kopi apa dicencel apa diklombrono kok masalah kopi iki. Ge masalah iki. Kopi iki sing nemokno iku wong Indonesia. Lho Muslim Indonesia. Iya iya lah. Ilingo. Ilingo apa? Islam iku rahmatan lil alamin dudu rahmatan lil muslimin. Heeh. Nah. Iki milik seluruh alam. Heeh. Senajan kon gawe kopi iki sing nemokno wong Islam. Wong Islam. Tapi wong Kristen yo gawe. Gawe kopi. Sebab iki milik seluruh alam. Iya kan? Iya iya, bener. Wong Hindu yo gawe. Yo gawe. Mbok sing apik ngajeni sing nemokno. Lho.
ngene kan ganteng nuwun sewu. Ya apa rek silaturahim iku sing ganteng. Rene lak silaturahim sik kon. Oh ngene. Lah ketok api. Oh iya. Nah nek salat siji maneh. Kok dicangakno ngene ya? Supaya batuk nemplek nang jupin. Nang jupin. Senajan kok ndungomu liri, gak krungu tapi langit iku krungu. Krungu. Iku nek wong salat. Iya. Dipinek wong ngene iki. Lha apa iku? Pono mantar dadu. Lho ngono lho nek aja sembarangan. Enggak sembarangan. Oh. Gus. Aku mah budal kebengen. Iya iya iya. Lah bener. Aku gak sholat isak nang gone sholat to rek. Lho, kandhane wong kliwat aku wis kate budal sholat nang gone masjid. Terus sadhe ngarepe masjid ana tulisan. Apa? Siapa yang membawa HP harus dipateni. Balik timbangan dipateni nang masjid atuh mule aku. Warene kocul teko keluar iki. Maksudnya aku sih nggak bawa HP mlebu masjid ofno patenono HPmu HP aku dipaten cucu wangi nah. Mulanya masjid aku gak usah ditulisi HP harap dimatikan lampok uang itu kalau sadar mau ibadah itu kan jobo dipateni loh usah dipateni iya aja kaya kon apa? Jumatan takiat akhir doding HPmu muni dodingmu lah tengen toh tengen ini attaqiyatu mubarakat HPmu lah muni muni titututut titututut HPmu kok cekal kok rungok no dodingmu ngaliki wo iku gak oleh kok iso lo eman gak oleh bareng-bareng lu kumpanyanya wong gak iso wajib takon ya iya ya iya bareng lu tawasnya gue ngarep terus awak dipikir lu sholat lu ngarep imam di jerongkok nang. Loh, lah berarti sing dadi imam iku lak kon. Lho goblok itu dudu sapi iki. Lho, kon lak salat. Salat ngarepe imam. Ngarepe imam dijerongkono. Lah ya berarti sing dadi imam iku kon. Sapi kok aku. Goblok aku. Sapi, sapi dudu aku. Kok ngotot to iki lho. Lah ya kon lak salat. Salat ngarepe imam. Ngarepe imam. Lah ya berarti imam iku kon. Kok tak pateni kan sapi bal-balan gedhu imam ae. Imam iku nang buriku. Oh, tadi imam iku sopi. Sopi? Imam iku sop kedua. Iya, jenenge wong. Mburimu. Iya. Berarti kon sop pertama, imam sop kedua. Kedua. Lah ngomong ngono ah. Enggak usah ngomong ngono. Wong sopi kok ngono. Iki lho sopi dudu ngono. Iya, iya. Goblok bareng-bareng terus aku ono sadene sing imami aku dikongkon nak tangan. Wong aku dudu maling kan kon nak tangan dibedil lho aku nih. Ya, pancen wong gak ngerti wajib dielingno. Iya, iya. Nek ana wong salah, ibadah gak dielingno. Iku melok dosa. Dosa ya. Iya, iya. Oh, iya. Iku iya. Jenenge tabiratul ihram. Allahu akbar. Allahu akbar. Nah. Marun terus sang mari Allahu akbar. Aku dikon jentit. Astaga. Ya, iku jenenge rokok. Lus. Sopi iki rokok. Sopi iki rokok. Iya ngene iki jenenge rokok, blok. Kok iso? Rokok. Mari terus rokok aku njengelek maneh. Iya. Mari terus aku dikon ngambung sajadah. Lho lha apa bojoku kata tambung sajadah tambung. Lho gak gelem aku. Iku jenenge sujud. Lho sujud maneh, sopi iki sujud. Ya apa aku iki? Iki lho sopi iki sujud. Gak ono kabel muda tak setrume ngene lho. Lah iya wong balape sopi iso usah sujud. Iku jenenge sujud ngambung sajadah iku. Ndonga iku sing langit krungu iku. Oh dudu sujud. Lah iya sujud jenenge. Dudu sopi ya. Dudu sopi sing imami sopi. Oh beta yo. Ngono. Nek sujud iku mas sopi ya melok ngimami lho. Lah iya. Mulane kabeh iku diilmu. Diilmoni senajan. Nek gak diilmoni. Heeh. Enggak kesasar-sasar. Sasar-sasar senajan tuwa nemu gak iso kudu belajar. Iya. Contoh maneh. Heeh. Kon takon apa? Saiki aku takon nyora awakmu. Wis gak angel-angel ae aku. Kon tak takon sae situk durung kok jawab. Apa iku? Wong salat iku kan batal. Batale perkara? Batal gak masalah apa-apa, masalah ngentut. Oh iya, batal. Apa-apa batal ngentut sing diraup iku gak kene. Lho, aja digoyo temenan. Iya memang. Kok gak kene sing dirau kok raine. Ayo. Wong salat ngentut. Batal. Batal. Apa sebabe sing diraupi kok selete? Kok gak garaine? Lah kon tau lara mata. Wis tau menungso e. Sing disuntik bokong. Lah apa sebabe sing disuntik kok gak matamu? Diwales aku yo.
sholat iku ngono Kanjeng Nabi ku ya ngono. Oh iya iya. Nek tak lakoni maneh. Lah ini yuk sawangane. Kon wis tau ibadah haji? Iya 2004. 2004 to wis lungo-ngulon. Kon dadi kaji saiki. Iya. Lah ya wis rumangsa kon iki wis kaji. Terus? Wong kon wis kaji kok jek ngludruk. Eh? Lah apa kon kaji? Wong kaji ngludruk. Ya benernya wong kaji yo. Eh sholat tahajud, sholat kajat, apa kon lilo-lilo. Iya iya, ya tak jawab. Uangnya contohan macam ni terus kaji, wae di tas buru jam rolasinya mangan. Apa? Mangan keburi. Anane aku iso ibadah haji ku. Iya. Mergo hasilnya tekong ludruk. Tekong ludruk. Yon dagel. Yon dagel. Iya. Lain aku mari. Ibadah haji oleh predikat haji Agus Kuprit gak nyambut kami ngelodruk dagel lakon gelem ngingoni anakku nanti bojo mulai tak keloni apa-apa mulanya kudu iso mbedak nanti nyambut gawe di ibadah. Oh iya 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 baca ibadah ya ibadah wong jenenge wong kewajibane wong Islam sholat limang waktu aja sampe kok Laleno ISLAM I Isa wajibe wong Islam salat pirang rakaat petang rakaat IS S subuh wajibe wong Islam salat pirang rakaat rong rakaat L L zuhur wajibe wong Islam salat pirang rakaat petang rakaat A asar wajibe wong Islam salat pirang rakaat petang rakaat M pray lho sholat juga gak prei jadi siapa gak prei nenek M tak kena wedo wedo kaya M gak prei masuk M M sembahyang ketinggi oh iya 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 wong wedo prei prei ini mau lanang gak apa-apa gak oleh iya alhamdulillah ini tambah wawasan iya tambah wawasan panjene iya temu kadis aku eh kadis aku alhamdulillah iso iso waras yo alhamdulillah tapi ya gasok gasok bener lu gasok bener ya melakukan gegemun ya alhamdulillah iso ngono aku wedi bae enggak blak kok ngono gini jangan kata jago sakno ora rasane ya ngepuk biasanya bawa saja enteng. Eh, aku dicek lho. Apa ini sih bener sing iki mesti koyo ngene tok iki. Eh, lho, lho. Wes alhamdulillah du kancane dungak waras lah. Dungak waras. Blo. Rene. Kelowong apa ya? Ngelok apa? Eh, gak sopan. Napa lho? Mongkon wong nglumpuke. Kelowong sing gak iso. Kelowong. Ngene. Ndak ngene. Kowe mulai tak kene iki nang gerakno cek waras. Ono polwan, ono polisi. Siap. Ayo. Siap, gerak. Walah. Barisno tak yumang. Barisno tak kecak bantar dadu. Baris berbaris dilarang bicara. Rungok kon. Apa iki? Baris berbaris dilarang mancuru. Bicara maksudnya? Ya ndak boleh. Menurut lurus. Lurus. Kenceng. Lurus ya kenceng lho. Kenceng. Aduh. Ngenceng nol apa kan gerak-geraknya bengkuang ini kok bengkong siap gerak cang kanan gerak jep baris itu mentah teman apa ini kan itu bisa baris gak sih ya bisa cara itu satu kepel gini loh ayo wah gak tau melok pramuka itu apa kan itu kita panggil aku semua mau aku baris-baris itu siap gerak cang kiri gerak kok balik gak temen kan ini? Gak temen apaan ya? Udah lewat situ kewawan ini kok ngomong baris ya membuat repot kanan, cang kanan, kiri, cang kiri ya ada yang gak ngarah, cang kanan ngarah gak ada, gak umum gak umum, cang kanan ngarah gak umum siap, gap cang depan, gap ya si Eju depan cang kanan, cang kiri, cang depan cang kuenting siap gerak yuk lewat pada pimpinan gerak gos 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 cang kuenting gak ada ngentut isin aku isin aku lala apa isin aku untuk zaman melok pramuka gak ada baris koyok ini model pramuka gak ada
Nah iya barisan. Contoh, bang, disiplin itu lebih baik. Disiplin disiplin Polri, Polri. TNI. Baris itu gak ada guyon ini. Gak ada ya? Gak ada. Kudu tegak disiplin. Disiplin. Kegelan. Kok becire siap kok kecik getune. Jam kiri depan. Lah kok komplot net? Lah imbangane tuntek nagus. Bis. Ngopo? Iki sido ta iki? Sido. Oleh undangan iki. Iya. Oleh Bapak I Haryanto. Oh, undangan kate mantu. Iya iya. Sik diundang aku mbawakmu. Jonet gak diundang Bapak I. Jonet kon. Wis. Riko. Gak ngurusi Jonet sing penting. Oh, gak diundang. Ngrahapno kaya Bapak I. Gak diundang Wani Woro kon rai gedhek. Di mana gedhek karo rai triplet? Lah iya. Ayo. Ayo. Ya kapok wong iku nek ya ngono iku. Nek ngiki sedulurane kurang silaturahmine kurang ya ngono. Kon diundang aku diundang. Leder nah, gak. Wong padahal wong telu iku gandeng. Ayo. Ya kapok kon gak diundang. Ngomong apa kon? Lah apa kon guyu iku? Apa kan nih? Kau yang kain hati ngono mbak aku kan? Ya budak lo, bakal nongol apa ini? Bandak kundura-kundura lo. Aku lo gak gentun, gak tau undangnya gak gentun. Gak baru gak kudu-kudu wong pahit. Macam mesai kon, lo gak diundang mangkel lah kon. Ya gak mangkel ngono ya, ngomong telu gak diundang apa. Ada apa kan ngono? Ria kan. Kamu lo, alahannya makanya yang kandungannya disiok-siok ke rupai. Loro hatimu kan? Siapa ngomong? Aku diundang kan gak diundang loratimu tak? Lelah, lelah, lelah. Ngomong kan? Ih, gak kedurang-durang apa kan diundang pai, dinopeng pai itu banda. Gak ngurut pai, balen aku. Ngerasani kan? Ngerasani matamu ngono. Ini gak bisa ngomong durang. Ya, temen jan, aku alahannya gak durang pai di sio-sio. Jadi gak enak, jadi ngomongnya tadi wong gak durang. Gue kenduran, budal sisi jadi geransang. Budal kari jadi kalek-kelek jadi wong soge jadi wong soge itu jadi gedingannya wong melarat. Wong melarat jawabannya karena wong soge tante ini sama tae mata ya kawar yang butuh naku semendem ya aku tau apa-apa aku dikau mendem itu tak icai tenggoknya wes bapak ini gendauran natasnya pak ini umumnya selamat dan pak ini wong medit ya kok. Hei, rek lo pas Pak I selamatan tumpengi salepek panggang ayam pete tas netes dibeleh tangganya nyeredek tak itu wana meliku si kenduran wayai mangan dunjung panggang ayam tau uplek uplek dirijini si kenduran cuplek kabeh tak syukur no mbak syukur kok nambak tau wong no kadang aku gak tau undang kok aku si kenduran yo tak dungak no selawam yun. Eh gak ngurusi Pak I, gak ngurusi Agus, gak ngurusi Kadis, sementing ngurus awakku dhewe. Oh kok ngersul aku. Eh sementing awak dhewe seger waras panjang umur golek sandang pangan gampang. Lapor kok ngersul kok dingkik. Gak apa-apa kok nampak aja, nampak aku aja get-get untuk loro goblok. Kon tak kandhani ne. Aja kandhane aku, Bapak I wis mlebu nang njaluk iki. Maksudku gak ngono. Wong ana embong ijen ngomong dhewe iku kaya wong gendeng. Nek tak pikir-pikir bener ngomongmu to wong ngomong ijen dalmo tanpa rewang kaya wong gendeng. Kuwi nek wong loro musyawarah atau rundingan. Iya. Heeh, iya iya, toto. Awak dhewe iki liwat darah porong. Nduk porong. Delok bangunane apik, omahe gede-gede. Soge-soge. Delok awakmu kok cik senenge, kok cik bungae nyambut gawe apa to? Kon kepingin urip enak kaya aku. Ya iyalah. Uang lek gelem wayo iku bakal enak uripe. Tak culok mripatmu, enak. Kari penak mbok wae gak kaya blojo muring-muring nang mbok. Nom iki nyelatu wis enak iki. Maksudku gak ngono. Wayo-wayo penggawean aku di samping ana jiwa seni, aku njudokno wong lanang bareng wedok sing gak duwe bojo iku pahalae gedhe. Iku jenenge dudu wayo. Lah apa? Jenenge jomblang. Ya gak jomblang. Lah apa? Maklar. Iku bapakne goblok. Wis saiki ngene bengi iki jam iki dina iki aku dereng wedok sebab aku wis pegatan nyaru muda. Aja kuwatir. Nah. Tapi sing penting kon kudu gelem
Sumpah bare aku. Keneng ayo meneh-meneh sumpah karo bojoku lah apa sumpah karo awakmu. Iku lagu kena ipan. Oh. Kaget aku lara wedok takutno awakmu. Nah. Awakmu gak gelem apa aku gak kisinan. Ngene kok yo are wedok kodone aku tak tolak langit tumpen belek dadi situ. Loh, aku lak melok mati. Wong sampeyan iki mate kabeh yo. Iya. Gak ketiga gak rendeng ngono kilap blas tayer. Lepek-lepek gosok mate. Tanteni nggo warunge Hartini. Lah apa? Saiki mbleh nyambi gede-gede. Nyambi. Iya. Wah, kok jadi tambahi lho. Mantane polisi dipedil. Tau untuk gusimu kan nyambut gawe gak kaya jelas tau yang penting awak dewe gak bondo okol tok bondo akal awak dewe umure wis tak siji bondo okol awak dewe gak kuat tenaga wis gak kuat bondo akal yang penting oleh kaya lek wis oleh kaya kena gawe belanjani bojo mari ngono anak njaluk duit kena gawe jajani anak beres bojo ngono aku teko Mas, aku tak njaluk duwi, aku ngekek duwi beres, marino anak njaluk jajan tak kei, duwi tak kei tuku tak kokon kei tuku jajan laus en, Rasta kok becik dek, kok gak cocok ambek janjimu kalau ini semayan ambek, kalau ini di terminal sekejok oleh kundurai sambil ngelusi raka kepeduk dadak ana kene setan kon iki sanggup tak gak sanggup ndolok aku arek lanang nek sanggup ngomongo nek gak sanggup ngomongo ngongkon wong liya to dhuwit sedati sembarangan dari iki iki ngene lho mbah apa mbah cekok-cekok mbahku sapa ya awake lho to dalem aku iki jek celuk mbah celuntang Karsina. Eh jaran. Niki ngeten lho Tante Karsimen. Niki ngeten lho Tante Karsina. Kemana tuh kalau rokok deh? Rokok nopo? Sorry yo. Diparingi sinten? Bapak panitia. Diparingi pinten? Loro. Sing sampean kaken kula? Separo. Sedot terus sami mulu-mulu. Nggih. Mbun angsal. Misal apa? Nggih arek lanange. Wis oleh arek lanang. Nggih. Aduh, pinter temen rek. Wong kula kok. Iki lek dikok. Kula lek dikengken niku ngestokaken. Oleh pira, Dik? Angsal setunggal. Loh, kok ndolek 12. Aduh, Pak. Akeh kate gawe apa? Ditimbun, ditimbun. Kaku. Kulkas bosok sampean iku mun asal setunggal sampean mriki wau liwat pundi lho biasa ngarep debat lah Hartini Hartini ya sampean mbon nole teng debat Hartini ta ono apa nggih niku wau wonten lanang setunggal oh ya to nggih nggih jero kon mangan arek siji arek siji arek mangan to oleh mangan buat tau ngene kaliren bae ku mangan kaliren nggih niku areke iku makare. Nggih. Aduh to. Aku mlaku ngalor aku dilirik seret. Mati ku yo tetek tetek tetek. Wah. Oh saking bungae. Iya to. Saking senenge. Dadi ku mang. Nggih. Nek mang yo nyekrem to. Napa nyekrem niku? Sip. Oh lek biyen nyekrem lek saiki sip. Ta? Dalem. Kalau sik nuruti karepku. Nggih. Sebalik aku besok minggu ayo gak keluargamu nang Jawa Tengah oh ningali Candi Borobudur lah aku tas tunggu kendaraan ciri ireng aduh mbok niku dadi ciri ireng niku ceri ireng lu tuh gak kagohannya Pak Lurah itu gak niku ceri ireng ngoro cari ton tata sama tuh mbak ciri niku lu pantes gak ton niku sing boten pengalaman masalah mobil kene kementus nyene. Wis aku jek kuwi. Nggih. To. Aku kok banget bangtok to. Nggih. Niki nggo omah nang 2000. Aduh, Pak. 2000 iku dhuwit apa iku? Kresek. Oh, kresek. Nyambut gawe gak diitung langsung dalek ebor gek jare ampen. Dilebok-lebokno. Man kresek tak ujar nang ebor iku. Oh, diujar nang ebor, iya. Ayam metu saking bungae
saking senenge. Nggih. Siji. Loro. Telu. Eh, jaran. Kegedan, kegedan kurang rata, kurang rata. Diratakno, diratakno. Siji. Loro. Telu. Wah. Nggih. Aja ini gak tahu digayong ini, leh gak tahu digayel lali. Apa boleh digawe? Oh digayel tak? Oh, geng. Cuma berutut tak terus lali yang boleh ku. Setelah jamnya anakmu. Matur nuwun. Belajarnya bojomu. Terima kasih. Awakmu. Thank you. Jepratir dek, musrah. Rutoh, tak belas loh. Tak, dalam. Yo saya buat tak kat tukang es. Saya walau tak. Sama semerapati marak tangunan ni gua. Mari ngekei duit di jaluk mana? Akhirnya meripatnya bedul bedul tak menter. Iku nek ular-ular yo biyen. Ular-ular wong biyen. Jenenge tembel. Oh lek mari ngekei. Di jaluk mana iku tembel? Tembel. Sama jaluk. Wis gawe. Penimbang anakku tembel. Nggih. Wis tapi arek kok malu. Mumpun kuatir. Nggih, mumpun kuatir. Lah sak niki arek lanange kula celuke. Kok celuk ini? Nggih, kula dedok sampean. Arek kok dedok aku. Nggih. Wih, to. Napa? Aku nek jange ngomong bare lanang sok. Dok. Dok, coba entar. Kaya sepeda motor. Sampeyan tani gak mriku? Kami kepait. Nggih, mumpun kuatir boten kula ijali. Heeh. Nggih. Kira kok oli kene ono. Boten. Beres. Wis kecekel tangan, bojo awak dhewe mule, njaluk dhuwit ya blonjo langsung tak kei. Beres wis. Sing penting gak bondokol, bondok pikiran. Lho, gopo kabeh? Lah apa? Mangan durung tantekno, teh durung tau be durung sempat bayar. Kon ceplok-keplok delono arti ini sih. Lek saiki mangan sak mbledhos yo wetengmu, aku sing bayari. Kon duwe duwe. Yo. Lek mau yo gak duwe rek, lek saiki yo duwe. Oh iya. Kae nyepono untumu iso iki pisan. Iya. Duwe lawe soleh. Ya wis. Endi wae? Lah iku panjang ngantuk iku ta. Lho. Kau ni ngomong oleh-oleh ni gak-gak kali. Oleh lagi apa? Oh, bujur cio, nengelon dia naik juga. Oh, kurang pas. Tak itu mana? Yo, siji, loro, telu. Kono ojo ngisi-ngisino aku kan yo. Ojo mirang-mirang ojo net. Wong aku mbuak muda wong koyo ngono dadak kok arene dares sih lho. Iki pantarane wis bongko kabeh. Wurungno. Mulih aku. Mulya. Lap der klepok-klepok gosong mate. Mulya. Enak klepok-klepoke gosong iki lho. Mulya. Ginjal geyo pendem nisor ka atas ngono kon yo. Keren gak mapan ana wong geyo ginjal keplek-keplek lu tebok bongko kon yo. Kan iku ngenyek. Arek iki lho umur sik 11 taun, Nek. 11 diwali apa antarane entek 1000 ne. Arek iki lho sik durung tau sirsiran. Sise mek demit ta. Iku adone gono mburi cepet bongko tenang bongko iku. Kon iku aja nyang wedok. Delok wong wedok iku aja grusak-grusuk. Golek grusak-grusuk. Iya. Ditelateni. Ditelateni delok nek ndukur menisor, teko nisor mendukur, engko akhire ketemu kemanisane, Nek. Nek tak pikir-pikir bener omonganmu to. Wong nyawang wedok golek grusak-grusuk kudu ditelateni, didelokke ndukur menisor, menisor balik mendukur. Iya. Panjene sing irunge mbangir kok irunge ngayu to. Bangkeane merit. Masyaallah garesi. Apa nek kaya doran? Pun sewu tante. Kan gak melek kon. Lha kok ngene
aja celuk tangan aja celuk nyai boyo tembape golong-golong. Kon iku. Wong pren kaya keblek ngono kok diceluk tangan durung gone buka ditutup kok wedi. Iki lho turunane piyai. Piyai ndelok-ndelok golongan api saya nyeripi itu pantes celuk tangan. Pren kaya celuk tangan iki lho. Kula aturing riki tante. Melakunya kayak macan luwe net ya gak kayak macan luwe, kayak macan calilan iyo jengkel lah kemana niki sampai ngomong-ngomongan ki ambak kali arek lanangnya niki aku mau ngomongan dari itu oke ke nanti aku lah tak ngalin tuh kimriki tak nah dalam kok jadi kira-kira kok gini oke aku mau ngomongan dari lanang iki oke aku lek jangan ngomong ambek lanang ngono ngejer kabeh. Ya ampun yo tak keplek-keplekne teh mbok bongko kan yo. Kok yo gak ngejer kok ndelok buyu tenan yo. Kowe buyu utuh ndelok lanang. Net kan ngomong-ngomong ana bareng arek wedok iki, ro areke lak sik durung kenal karo jenenge durung kenal nemen aku niku. Ngomong-ngomong ana dhewe kok. Aku ngomong karo wedok nang ngarep. Iya. Wis jelas arek gak iso ngomong. Lah maksudmu? Kurang bebas izin mergon awakmu. Oh, lek ngono aku tak nang warung Hartini mbayari olehmu mangan. Pareng tante. Itu malah anak dilanda bandel bener cakai terap lah banjut tu ni. Angin berkayu nak kan itu. Potong kamu yang garisnya di nak sen dipilih. Potong kamu yang lesat tabe. Toro gedek tu nih desain dan kita gedang di lubung rayap ya awakmu ini. Walailah ini nama kamu garisnya. Eh dok penembenan jindi ku aduh so. Ya apa rek, kulit iso malik kabeh, kan manusia tau lah kali yu kok gak ilmu-ilmu kadang sumpah, gak kudu-kudua lah bang kaya gini, jualan bang kaya gini, kersana kalau sing kuasa dia anak, ya apa rupanya anak ngunuh mana tadi bojoku, tak kabluk pisan, nak keok seumpamanya arek iki tak goce sepeda motor ya gak pantes. Wah, gampang wis. Aku ndi sepeda perang. Sepeda sing sekandare nayeng. Tuklek sisi mari tak gawe goncet telepong. Tak goncet iki tak liwat dalane gane. Tak tekleng. Boko iki cek kecepit cek kapok. Iku tak jakmu bowo. Sak terop buyar. Tak jak mulih tonggo girap-girap. Oh gak enak wis sing enak iki tak gone nggone pasar Kerembung. Tak gadekne sak payu-payune. Brit. Ah lu ketu kota pri-pri to ning. Eh. Tak senggerang aja nang wis kok. Tenggong kok. Kacoklat dijimlak kapok kon, Dok. Are. Tak takoni. Takon apa? Ya apa rasane mung tutup sepatu? Aku ya seneng, seneng. Ayo namburi kono tak pecok. Sepatu kok seneng ae ngomong apa karo to? Tak ngomong tak paten iki lho. Iya. Pancen lasto tak ngondolen arek lanang. Nah, jebule kok ya oleh sampean. Oleh aku. Nek sampean iki teman-teman tresno karo aku, aku kok nimbang tresno karo sampean. Ngono lho, Ngas. Kok iso Ngas? Ngas iku bekas sepeda. Kok nek gak iso ngaran iso ngarani. Nyamput yuk. Lih, lak bener.
Wong wedok iki ngajeni menyangone wong lanang. Bener. Si lanang nyeluk si wedok. Dik, si wedok nyeluk si lanang lak bener nyeluk wong ngang. Ngas maneh. Allah ilaha illallah. Nepat dodo sama ndek. Wis sak karepen lambemu bakong nges bangus bangos pandak wis. Eh tak takoni aja muring-muring ya. Lapo. Aku nek nyawang awakmu iki umur-umur wis kliwat. Terus kok doleki wong lanang gak nomo gak tuwane dikenal mung sing kaya awakmu ini aneh-aneh penjalukane iso nuruti kon. Kacau nuruti tak kepret nang tembok kon. Wis tak niati tak kajati. Nah, apa sebab aku setu wektu mbojo sing nom? Sebab e donya akeh. Duit nyekel. Iya. Sama dadi bojoku jok kuatir. Tak tukono hamaya man. Apa hamaya ini? Itu gak kakak kode guru abang itu loh. Sisi kakak nyang. Wang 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 hamaya. Iku mono jenenge dudu hamaya. Jenenge Yamaha. Pada kesongaran ya songaran. Iku tuh tak pateni. Maria Mahamaya mendengar ini Suzuki lah susuku yes, gak apa-apa kamu seneng teman jarak lu yes Trisno Trisno kamu jelam tak jah di cek nang di boleh ya aku lo mencak bujone kok ya nak budal ya budal lu jam iki wong loro sing golong-golong ini karo bojo. Ya, ya golong-golong kok loro. Iya, aku iki mlaku sak dadi tak cari karo awakmu. Ya, iya sing ngono. Kok nek jone mlaku karo wedok bakal bojone. Sing karo kok jone kok ngiring garangan. Pengen wis, aku tak ngompreng utawa ngojek kon tak tumpak nekol. Dadi meksa lho Pak Dewi. Dewi-dewi. Saiki tak barengan sampean. Yo. Sampeyan ngojek dhewe. Ngojek dhewe. Aku numpak kol dhewe. Padahal. Apa? Jirone kol ku akeh lanang. Apa? Engko nak digudhor lanang gak getun awakmu ayo. Ayo getun ya ya. Getun ya. Bakon dipecok. Bakon digecro linggih sak aku gak getun. Bahkan jeruk kol juklek uklek benda nah saya kira lana mari gudokon lak keroken jik cuma syarat siji kon wis tajak mulia aja pisan-pisan kon ngomong nek durung tak takoni durung tak takon kon ngomong tak papras lambemu kon kale ngomong blas aja lambeng-lembeng ta gak oleh lek budal tutup tono iya aduh-aduh gak ngaku gak ruh gak ruh apaan ya mungkin ya gak ruh ya kele jariku iya eh budal lakune kok sampe becak. Wis gak masalah. Aku mule nggo wedok elek rupane jelas mudah muring-muring. Sing penting mule ngusir mudah.
Pendina sukan konco, geger pendina sukan tonggo, terkecuali geger krono anak pantes, geger kurang mangan pantes. Nih lho dul. Eh jenengku jane kalau dul matamu kuno. Apa dhewe iki wis nunduri tuwek rek? Lah iya. Donya akeh, dhuwit nyekel. Siji sing dorong keturutan sampe saiki. Ya lho, yo tak pateni ya kon. Ya pateni ono. Nek nang LP kok ora ide. Lah apa LP lo dulurku? Alah LP kok dulur. Lah iya aku paling dilebono kulo he bali aku dulurku lah ngono. Gombel ah. Paling seumur hidup. Ya ga iso. Wong kono tahanan kon. Ga iso yo nek kon. Lah nek apa aku wong aku njaluk. Njaluk njaluk wong kon jan coba wong jan tangis porong kok. Eh, aja unggar-unggar barang sing wis kependem. Wis kok njaluk apa njaluk apa? Siji sing tak njaluk rek. Lah njaluk apa? Ayo kok gak ya anak elek-elek titik. Aku ini tidak foto elele yuk. Ini enggak ya anak yang pernah sing api ngulu. Sing pernah apa nih? Ya sing lekoh. Yang tak ngukuki gua jo lekoh. Potong kamu net net. Kau itu jalu jalu anak api lo sih jalu anak api. Ya kira-kira 16 ngulu. Kira? 16. Kau menunggu satu terwilun ini. Sogi anak ngono enak. Sogi apaan ya peok goblok. Karek luruh gak mentas ada taman 16. Pegel mecuti. Aku iki jane aku kudu muring-muring ambek peno. Wis aja dadi muring-muring, ya. Wong aku jejodone rawamu gak setahun rong tahun. Sudah 20 tahun. Dadi tangga kanen ceri ceru cek ngerti cek ana sila-silae. Endi kayane wong wedok, endi kayane wong lanang. Ah, ya iki rek. Sing tak arep-arep ya omongan kaya ngene iki. Iya. Karepmu. Gono gini ayo dibagi. Dosa karepmu. Gono melok aku. Iya bergolanan kali. Gini melok penuh. Iya petor. Gak apa-apa. Wes. Oma gedong manggelong iki lho. Iya. Endi oma iki? Iki. Iki. Iku. Iku kok peta? Iya. Ya pen oleh bojone. Pen oleh bojone apa? Pen. Omahmu itu iku goblok. Omahmu ya iki lho omahmu titik iki lho. Mene iso buyar ngalih mene lho. Tadi aku gak ada diwaris. Diwaris lo di bacok bujuri pak Yun. Gak masalah. Kong manganan ngono ae. Aku ajak sampai ditumpai donya. Donya sing tak tumpak. Karemu yo. Donya aku rada papat. Iya wes. Oh, Pajero. Pajero. Fortuner. Portugal. Arema. Persibaya. Persibandung. Kalau nah, ketukaran tak bal-balan kan ini. Sengaran orang apa? Rapenah dewe tak? Iku guna ewang wedok. Malu. Iku kendi
pribadiku. Karyawanku rek. Ya iya. Es pas. Es pas. Es kudu. Es degan. Es oyen. Es tebu. Es campur. Pentukaran dodol es kan iku. Apa sing gak ra iku an. Rantong aja wes iki. Iya wes. Apa nek ini sarwa rek. Yo. Arek yo dolek gedak yo ani-ani. Yo dadak yo tak. Kudu tangkep yo kok iki apa kok. Kok ngomong sore iki sore apa? Sore. Aku nak kene iki toto. Tak pateni lho kok lho. Sing sore di dalammu. Sapa sing sore arek mangi iso masang panggung malah sore goblok. Kok ngentek jog badok kae kok sore iki lho. Lho, mang jarene ngono. Lah lamun saiki arek masang panggung. Ya iya lah. Ayo. Rodo kaya saiki. Iya, Men. Sapi, jaran, kebo, wedhus. Nek sapa? Wong wedok. Iya wis, ungker-ungker ana. Lho gak apa-apa jeneng aku sing arekno. Iya. Saiki kari kucing. Kucing. Turut. Turut. Kecoa. Kecoa. Tikus. Tikus. Nek sapa? Wong lanang. Kari situ ketinggalan. Apa? Kala jengking. Mati coba kok entuk pingin. Wong bare wong kala wong lanang kok duwe kala jengking gak apa. Lah jeneng arane ya iku. Enak ya, mana katanya? Kalau kembali, coba ini, tak patah ini kecil lho. Kalau itu kan lho, aku tak senang kursi bawa kok itu. Kalau itu kan jadi, saya takut. Kali ini ya. Jonek! Kenapa? Bocomu ngono lho ngas. Ngas mana? Bojo. Apa? Bojo. Bojo. Heeh. Ya ampun. Oh. Kiblatmu malik. Ya lapo malik? Lah yo apa nek mari buah aku koyo ngene. Lho kok ae wong koyo ngono. Apa? Kok tak andani. Wong koyo ngene lho telung dino kas dipendem. Bongkoh bisa nek. Kon nek ngomong aja ngger njeplak lambemu kon yo. Dasar kapara nyotok. Kon mate-mate ngomong nek gana wong gak apa-apa, mendem-mendem wong nek gana wong gak apa-apa. Masih elek rupane aku seneng. Kon ayu aku gak seneng. No. Lah pikiranmu wis malih. Pikiranmu wis ngene gak sadar. Elek iki bekas sinden. Hah? Bekas sinden. Bekas sinden. Sindene Anom Suroto. Uwi. Sindene Bapak Mantep. Uwi. Sindene Wardono. Uwi. Sindene Uwi. Heran, heran. Wong prajengane kaya ngene, dapurane kaya ngene, kok manteni sinden. He. Aja kurang-kurang ajar kon yo. Aja ganggu rumah tanggaku kon yo. Prakor kon. Prakor ngerti ya? Aku rumah tangga ambek bojoku rong tahun, aku gak tau ngene-ngene ambek bojoku. Gak ono sing digawe tak doleki wong loro. Gak ono sing digawe golek utangan wong loro. Baru ada orang ketiga kayak awakmu ngono iku. Lah apa drijimu keluget, keluget iki. Omonge kanok gange blas. Rondol narep pinter ngomong. Ya gak merko aku pinter ngomong. Sembarang lah kenyataan ah. Anjene pengen kasih kon iki. Wah, lho. Nek? Apa? Dagani. Dagani apa? Kakatoan. Kakatoan ya ampun. Heh, kamu kakatoan tuh. Lo kari gak becak mang. Aduh re. Apa? Kado larang-larang kari. Iya dagani. Saya mau telu. Ojo dikit ini. Mulai mampir nang pasar kerbung tak tukono. Iya. Ya apa nih? Tukono. Katanya gendangmu kari buat tukono. Iya tanggung jawab kok. Tapi apa nih aku katakan kok buat pelorot? Pelorot. Gak mau kan. Apa? Rangkepan 1, 2, 3 cukup rangkepan sama 16 ya.
Nah, dhewe kate bulan madu bingung leren doleki nggo ndire nggone iki. Ala ya gak ngono, aku sing diarani banci ndek banci latan. Pelek kasih kon, aku antarane wong iki. Nek. Ayo. Jangan mengengkleh. Aku ndelok menungsa-menungsa kaya kon kene. Wong lanang, wong wedo mule tanggung jawab cek turu kene. Ya apa? Cek turu kene. Wong iku mbok jak turu omahku. Iya. Jajalan jak turu kene ra tau bong omahku engko. Tau bohong sama aku ini kok. Hei, kan bilang sama aku lapo kalau turukin sama dobong lo? Macam gopo gerdu jembar gendeng ah tak turu gerdu aku mau bambu isis malam ngondolan eceran turu gerdu isis nyaman dok sekali-kali tidur di hotel berbintang dek biar tahu dinginnya AC biar tahu empuke kasur. Diapurane wong koyo ngono kok. Aduh, Jonet. Kebacut aku rek. Pamer ya. Kate dijak nang omahku. Laran di mbok sowo niku. Heh. Laran di sing mbok sowo niku. Kok gak isin. Mbok isino mbek aku po. Oh. Duh, arek iki rek omong gregetno ati ya tak e. Aku masih tuwe kan, nomor gap tuwe. Aku pagi hobi kembang. Kembang apa? Nek kembangmu kembang apa? Karena regane iku ada kembang apa iku? Panganane ulo. Kembang apa sing kon pamerno ning arepku. Kok gak isi. Masih sampean yang ngono, Mas. Sembarang mbok dipikir. Menungso aja sami geton mburi nek iso. Geton ngarep. Perbuatan sing kaya ngene iki gak pantes dilebihmu. Kancaku kaya geton kok. Geton aku bae menantu temene dadi ame, dadi minggat. Jange kanggo aku. Gendeng ah. Oh iya, yen sarung kanggo awakmu saiki kanggo arek iki. Lah, iki lho menungso nek terlalu GR iki. Napa? Kegedean rumangsa, Cak. Karemu. Aku gak njaluk sarung. Sing kok njaluk? Njaluk fotoku muda ndukur meja ya. Wong cilik ya. Ya, Cak. Tak wewek, tak obong. Nek. Lah apa? Awakmu gak seneng aku hak asas iku. Tapi nek awakmu wani nyuwek-nyuwek fotoku, berarti wani ambek aku. Iya dong, gak seneng. Aku gak terima, Dek. Lapor nang polsek. Yo lapor. Laporan aku nang polsek. Iya, bakon lapor. Aku gak terima aku ya. Lek. Apa? Iki rame perkara apa? Foto. Kok pikir perkara foto rame gak sing karo wong tanya apa? Lek, kejangi. Lek. Apa? Fotone kono kene. Dapat misi nang fotoku. Yo tambah rung isep tambah. Ya apa? Fotomu ditekek jambatnya bojoku. Kayung. Kemanisan. Ngaca dong. Ngaca dek. Sak durunge berbuat. Kone gak duwe kaca nang kamarku. Lemari gede isi kaca tok. Gaini lo cero racoanmu. Cero prejenganmu kan. Kok becik ana. Jangkrik. Gak bareng meso jengkel aku tak
Nak, mas aku tuh enak. Nang di tiga pisang gak mau kocong gawa aku. Alah, mau kocong aku ngilu kalah bebemu ngebelak aku. Coba aja. Lon, kocong di sepion ini lho. Lha pokok enak-enak. Enak-enak ceker enak-enakan. Omahmu dikepung wong sak kampung. Ngepung omahku nek sebabku sebabe dasar apa omahku dikepung karo wong-wong. Dari kon iki nglebokno wong wae. Panjen takone aku muni gawe wedok nyene. Dan diarei. Lha iki. Jaran sapa iku? Ya mbuh tak takonane. Takonno. Nyene tak takoni. Kon iku lanang apa wedok? Wes apa iki? Oh Karsudin. Ya sah. Ayo tutukno muda apa mung durung bacut tutuk omahe. Jan balik. Ja balik ya? Iya. Dah, ala dah. Ayo, balik. Ayo. Apa siapa?